Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken lujeng dalu Dirjen Amir Sami Pagelaran Aktor Panggung Perkasa Budi Wijaya ingkang muncul saking Ketapang Kunyumisian Jombang ingkang dipun pandhekani dening Mas Didik Purwanto. Kawula Dian Harisah Mesir badhe ngaturaken seniwati saking Ludra Budi Wijaya ingkang kawula tumas dhateng adicara budaya Sekar Sari. Panduan ingkang tanpa kepindah dumateng perangkat desa ugi panitia desa Sumber Nangka Kecamatan Musian Kabupaten Jombang ingkang sampun ngrawuhaken kula sak kanca saking Budi Wijaya ugi ngaturaken guming panduan dumateng Paradis Shooting ingkang sampun mengabadikan momen malam hari ini. Budi Wijaya mendatangkan bintang tamu spesial dari Surabaya. Siapakah dia? Mami Okta. Kau ngerti tangan wedok? Wedok, ayu wae kok. Kau gimana manet? Delon nang jedhe antara wedok ambek lanang ku ketara. Apa dene? Mek wedok, nang jedhe paling wes. Lah nek lanang, Kaya aku ngene iki. Terang kang soalé nguyu yomplo. nek guyu ki model opo? Sandet. Ngaturaken salam sih. Anak durhaka kok. Ngaturaken sugeng taulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Wedok, sampeyan iku mbokku wedok berarti ya. Wedok. Kok salam kaya ngono? Lali kata kemping. Ngono kuwi ya kemudian. Desa kemping. Salame sing apik. Dijawab sareng-sareng Pak Bu. Sing kompak. Ben selamat warga desane. Selamat sing delok. Selamat sing main saking Ludruk Budi Wijaya. Selamat pamonge. Seminare matur sumanuwun sone para warga yang sampun rawuh mirsani pagelaran Ludruk Budi Wijaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Nduk. Sing jawab salame Mami Okta meneh tak dongakake rezeki. Amin. Sing perawan ikut Joko ganteng nyambut gawe Bapak. Nggih. Rondo ambek duda yo tak dongakno medhak. Dalam apa udah? Aku dhewe ngari kok. Ini gak jelas Pak Rondo lan duda. Matur semanun sampun disowanaken ten mriki, Nduk. Di dusun Sumber Nongko. Menawi tak gawe desa Sumber Beton. Anake nongko. Didukung para disoting. Didukung para disoting Pak Grengos.
Om Basuki. Kerja bareng dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Subscribe di channel Budi Wijaya TV. Bengkat ke dalam dulu. Ayo diceluk oleh RTC. Untuk yang pertama ada Neng Bella dan Neng Agus. Kok tak ganjel mas kok kudu ganjel ae. Mami kok main dalek ganjel aja sing kenceng mas. Main terima kok ganjel ya peplek. Iso peplek. Metuwe arep. Ayo. Ini foto asli. Kok ngerti ta wedo asing saking ae saiki. KTP digeleng Kirman. Masih ayu iki gawe ini gak kira payu. Kok gak payu? Guru kaya triplek. Sing kanggo kaya piye? Kaya mami Okta ngene iki. Kok Kaya wanita biasa. Iki ketok. Ayo Bel, kene Bel. Lawan kami. Ada apa Tommy? Ada apa? Ganjel toh, ganjel toh. Suara di sosok diwedorno. Nah kene iki lho, mek dibandingno sampean ambek mami Okta kon wanita biasa, mek mami Okta wanita spesial. Spesial dari mana ya? Kok tak takoni jamu mek spesial doke piro? 2. Sego goreng spesial doke piro? Telurnya 2. Ayo nek tak dutono ndokku lak loro kon. Gayangan. Nek iki yo ndok sak sosise. Ndok sak sosis. Ya jelas ayo. Nek gak percaya. Lah kok ana di dalam ndokku? Kok kurang puas dalam ndok liyane. Oh, lah iki. Untuk yang selanjutnya nih, Kandarakan selanjutnya dok. ada Neng Tasya dan juga Neng Rani. Tasya Mahasiswa sakit SDKB Surabaya, ambek saking SMKI. SMKI. Ayo dok, sing enak nak. Ayo. Sajane Budi Wijaya ini didukung mahasiswa dan mahasiswi terbesar di Surabaya. Iya, cantik-cantik. Oh iya ya. Ayo nak selanjutnya nak. Untuk Uangnya yang sangat selanjutnya disalin. ada Neng Rizky Wijayanti dan juga Neng Sopo iku mau? Sopo Mambo Sriyanto Gue Sopo. Pikum. Oh Pikum. Disusul juga Neng Yuni. Neng Rizky ini desainer. Desainer Kebaya gaun pengantin sembarang kali. dari Gresik nih. Persik. Mbak Pikum jarang kali jaranan. Iki wong kira tak kira Sriyanto. Aku lali dok. Lali mami. Sorry. Oke. Sekali ini Neng Yuni. Neng ini koki. Yuni. Itu Yuni. Ayu ceplok.
langsung mawon dulu kita gelurung waktu nih nak. Untuk yang selanjutnya ada Neng Ika Rempong dan juga Neng Tata. Tata. Ini juga ada di serial channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Komedi. Monggo. Iki wis jagoane iki. Jelas ya. Mbak Ika ini jagoan goyang. Wah, kata ini jagoan karate. Ono wong bocor arek. Aja minggir-minggir. Ono wong bocor maneh iku. Seperti lupa ajur umur yang besok jelas. Anjane, Dok. Nggih, mantri pon. Kono sedene gak pantes dadi wedok, Nak. Wis aja kene-kene kok cecek maneh. Kok biayaan. Ojo aku kagetan nih. Wedok iku mek mlaku sing apik sing. Aku ya wis apik spek model kok Bapak laku aku. siap. Amit nggih Pak De. Amit. Ayo mlaku. Ya kene wong spek model. Duduk spek model ya kadang-kadang. Iya. Mlaku mau kaya brimo. Mlaku ning wong wedok depan ame apa lho. Pon sing contoh nih. Lho, halus. Kok iso halus ngono, Mami? Soalnya tak kempit. Nek gak dikepung aku. Nek kata kempit kentongan obat mabit goblok keluar. Angel. Apa kan lecet? Iku aku rumpik kok kayuan Kak. Sok bayang kok gak karu-karuan. Ya apa nih rasanya dikempit ya apa iki? Gak suka aku. Ayo. Ya bener kenapa pengen dikembali lagi? Selanjutnya, Mbak. Untuk selanjutnya ada Neng Murni Wijaya dan juga Neng Sakti. Dua senior dari Bunda Budi Wijaya, Bunda Murni Dan juga Bunda Sakti. ini adalah ahli semua. Yang pertama Bunda Murni ahli karate. Ahli peran loh, ahli peran. Oh, peran lah, ya, peran dari karate. Adik melok. Adik mau. Nanti adekne. Adik izin. Oke. Sembahun bunda-bunda yang cantik disusul dengan Seniwati Yang selanjutnya ada Neng Ani Kumaran dan juga Neng Inul Damayang. Neng Inge Loh, Maru. bukannya Maruni Ano? udah dikumpulin kok dicek-cekan begini. Ayo cepetan dong. Nah itu Kenapa, Pak? Sing jari ijo sok cantik kok wedok. Kok yo metu tak kurunge nek mau bapak omong. Terus aku gak ngerti apa
apa katene bojoku kok pe. Yo Ya aku takon. wong bayan kaji wis jasa seneng aku sampean. Ya kamu lagi dipegat janda kon. Lha aku belum dipegat. Lah lek aku duwe cinta, wong aku bojo sah ya menang aku to. Yo aku bojo itu sunat nikahe nek ki awakmu trimo selingkuhan kok bangga. Ya tak dukokno ganti pisan kon kambek bayan kaji milih aku ayo. Dukukno nek uyah pirang quintal. Dukukno tetep menang bojo sah. Tetep menapa kon jaman saiki iki. Wis bae monggo Mas Dono tarik. Untuk artis selanjutnya, ojo jajar maru, ojo jajar maru. Dibagian lot Lah iya. Oke, yang selanjutnya nih. Lah iya. Kene gak kurang wong ganteng. Bayang paji koyo kresekan kenting ae kok. Iya, iya, aku model kayak Lah iya. Selanjutnya ada Neng Susan dan juga Neng Titin. senior dari budaya. Pengreman Budi Wijaya. Monggo mriki Jeng Susan. Disusul Bu Titin. Bauti bisa apa? Bauti. Tapi tetap ayu. Ya aku kan asyik. Segera kita akan hadirkan seniman-seniman kondang guru besar di Jawa Timur. Guru besar. Yang pertama Ada Bu Haja Ira, guru apa? guru pencak silat kota Surabaya. Pencak silat. Iya. Guru tenaga dalam barang yang iso iki. Untuk yang kedua Disusul Ibu Yayu, guru tari tradisi. dari Kota Lamongan. Iya. Disusul Ibu Rizka, guru pitrak. Apa Pitra? Sak pacet pijetura. Oh, mari itu ada. Disusul dukun sing terakhir. Ada Dukun beranak dulu. ada Ibu Aku Mary. cek lo ya. Suatu kehormatan Budi Wijaya didatangkan di sini menghibur warga. Sumber nongko. Sumber nongko Iya. isian. Sekarang ala artis Lodruk Budi Wijaya, ayo cak ditamelaken pamundutan monggo ingkang sampun katrami napa niku wau.
tembange bojomu tak sini. Ayo, tren. Sekarang begini saya.
lagi ya, Nduk. Nggih. Dilajengaken napa malih niki Mas Dono? Jadi Kolo Sebo. Nggih. Wonten pamungkutan Kolo Sebo nggih. Nggih. Bukan kuning. Nggih, bukan kuning. Kolo Sebo. Nggih, Kolo Sebo, Pak Jan. Bos, mana bos? Sugeng dalu katur lari-lari sabu saking Laban nggih. Ayo Cak. Dengan kembali ya, Budi Jaya. Matur suwun.
waspada bejo bencane wong lali sik bejo sing eling awake dhewe amung ngrasa ya apa wae nduk ojo kali kahanan iki apa mani ana lawakan Budi Wijaya ayo pamit nak kula Mami Okta